kepingin ketemu senajan ada tak parane wong nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sing ngendal atiku lotu metes nalasi pipiku yen pancene ora tresno mbok nyatanya kono sing prasaja aja gawe gelang ati aku ora bakal godeli kaya ngene lelakonku biar ngopo kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe gelo ati sak lawase jika turunan wonten apa iki mau ndak nah gelo anjih wonten gelo kejodo matang mustika lara juga Bu Sindan matur sembah nuwun nggih Bu Sindan nggih ngaturi sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ketok anakku kok do anu nduk walah banter dhewe nana ketok emang bar mangan tek pirang-piring Lin oh layan ndak telong prapat sugeng dalu sugeng pembagian kalian warga Gong Sandiwara Musika Budaya ingkang mijil saking tlatah Tempuran Blora ingkang dipun sepuh kalih panjenengane Bapak Pandi Dala kabiyantu kalih panjenengane Bu Yesika Mardiana iki awake dhewe ditimbali wonten ning Dusun Murbata ya nduk ya kanthi acara walimatul arus utawa temantenan teng daleme Bapak Suwarno sekeluarga ya nduk ya aja lali nduk ora rina rawang awake dhewe ndedonga kagem Bapak Suwarno sekeluarga muga-muga sak bebare nimbali keplak musika budaya iki tansah paringan seger kewarasan diparingi panjang yuswane diparingi lancar rezeki lan barokah nyambut gawe amin Allahumma ya Allah ngene iki lho nduk seneng aku nduk lah yo darani pengajian barang lho yo oke ya sayangku aja lali ndedonga kagem teman berdua nih semoga menjadi teman yang sakinah mawaddah warahmah cepet diparingi momongan ya nok ya oke lho bocah iku cah ini Dik Pamungkas masih nggih Pamungkas sehat Dik alhamdulillah oke ya sayangku mergo waktune juga wis wengi ya nduk ya katuran nonton nyampur sari kreasi dari mustika budaya juga didukung kalian AJM Production yang sudah nginceng awake dhewe rina wengi ya nduk ya ya monggo ya kataran meninggal katresnan bareng artis dari musika budaya bareng anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik oke. Semoga nyampur sari wonten ninggal katresnan bareng bias audio juga musika nada
dateng para tamu undangan ingkang rawuh dalam Bapak Suwarno Suklago sampun katuran ya nok ya. Oke. Ya kalian musik barang musik budaya boleh kagem Bapak Ibu pada ini balik barang musik budaya langsung bisa menghubungi Bapak Pandi di dalam wonten tempuran Blora. Wis pokoknya soal regane murah meriah ya nok ya. Lain daripada yang lain. Pokoknya regane seduluran wis pokoknya dijamin kualitas nomor satu. Oke. Ya sayangku langsung tak putar kembali barang artis-artis dari musik budaya barang anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik langsung tak panggil artis dari musik budaya yang punya Anda Mardi ya nak. Gimana? Iya, engkau dikongkon ya. Wis rasa khawatir Bu, iya. Iya, Mbak. Anake anu nduk. Sapa? Tres Ibu. Iya, iya. Ya, Ana. Iya, Mbak. Kasih koleksi dulu ya, Nduk ya. Belum ada pamunutan, Nduk. Katuran apa ki sayangku? Kusuma Wijaya, monggo langsung diaturi.
Tetembang dengan bareng Ana Mardiana wonten Kusuma Wijaya sampun ngaturan ya nak ya. Niki matur sembah nuwun bola bali ya nduk Rarina Rawengi matur sembah nuwun kagem panjenengane Mas Manten dalah Mbak Nganten ya nduk ya. Muga-muga rezekine sansaya gangsar, rezekine ora kutaning saya tambah ya nduk ya. Muga-muga karire sansaya maju ya nduk. Ya sayangku diputar kembali bareng artis dari Musikor Budaya bareng anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik langsung tak panggil artisnya dari Musikor Budaya yang punya Rizka Aura. Yuk sayangku Rizka. Ini spesial ya Dek memeni pamundutan dari dulur-dulur yang ada di samping panggung ya. Pokoknya kayak lo anaknya Tres Iwo, Tres Manglo, Tres. Oke, ya sayang keteran apa Indah? Tali gotang. Loh, taline sapa? Tali enem. Loh, kok taliku iki lho? Mbok kira tau nganggo tali lho, Nduk. Lho lak gak kotangan. Engko tangan tok, maksudnya ngono. Masamu kok ya. Ya, satu tepung pemenutan wonten tali gotang nyampur sari kreasi dari Musika Budaya langsung diaturi barang anakku dari Rizka. Udah semoga. Ya le, anak kak.
Rizka Aurora sampun katuraken terima kasih. Kali ini masih bareng musika budaya pilih kagem Bapak Ibu pada nimbali ke musika budaya langsung bisa menghubungi Bapak Pandi dalam tempuran Blora. Pripun Kang Mas? Lho lah pripun? Sunane napa niki monggo manut. Sido rondo, oke. Nyuwune sing rondo. Oh oke. Siska Wahyu yang punya rondone musika budaya. Oke. Jumpa karo kahanane ya Nduk ya. Pabrikane wonten Sido rondo. Sida tenan tapi. Ya Sido no kowe kok iso. Aku apa mboke? Mboke ngono ora ngono lho. Gak. Ora sida ora. Ya sayangku. Dengan kembali bareng Mustika Budaya AJA Production juga bareng Bias Audio. Boleh
Satu tembang dari Sidor Rondo sampun katuran kagem Mas ya nduk ya. Wis digolekno rondo tenan lho Mas nggih. Gimana? Mbok Mat. Apa lali neh nduk. Angger ngingetno wong ayu ya tetep lali nduk. Heeh. Kerinduan. Oh salahmu sendiri gak gelem kerinduan. Oke. Sip. Ya langsung tak putar kembali bareng artis-artis dari musik budaya yang punya kerinduan bareng anakku yuk. Ada Jessica Nurul sayang, monggo. Goyang ya Mas Bro ya. Oke. Satu tembang ada kerinduan bareng anakku ada Jessica Nurul, monggo sayangku. Nggih. Rinduan. Duet kan Mbak? Nyanyi? Mau nyanyi sendiri? Oke. Rindu ora? Ora.
Satu tembang pamurutan kerinduan sampun katuran ya nok ya. Untuk dumateng tadi ya yang minta ya Nduk ya Kang Mas nggih. Terima kasih. Mau nyawer lagi Mas? Oke. Mau minta lagu napa niki? Kerinduan kok terus lah Mas. Baterai cinta apa kerinduan? Kerinduan nah lho. Ndak kurangan oleh kerinduan iki mang lagi anu lho Nduk. Oke. Satu tembang pamurutan bercinta kita yang kembali bareng di musik budaya yang punya Santi Fani mau ke sayangku. Oke. Satu tembang pamurutan Baterai cinta. Oke, ya satu tembang pamurutan nonton Baterai cinta. Juga ini ada tak tunggu balimu. Ini biasanya nih yang California ya. Iya. Aku ngerti dek nih. Wis Wis ready. nyantol ngono, Mbak. Wis kadung ready dek nih marahin dok. Goyang kembali bareng musik budaya. Juga bareng LGM Production. Ya yang mau lihat live streamnya dari LGM Production. Mungkin Masnya mau nyanyi sendiri. Mas Aji AJM dan juga Bias Audio. Terima kasih. Asai. Ketane jadi tidak baik-baik saja. Aduh. Aku roh ini. Ah ya ampun. Beredar sang
kembali cinta sampun katuran. Gimana Mas Bro? Iya ya. Nggih. Heeh. Oh, iku beda Mas, ya bojomu disilah wong neng ngono. Bu, ndak kulino nyilah bojone wong piye nduk? Mas, jenengan kulino nyilah bojone wong napa bojone sampean disilah wong? Bojone wong kok, Lin. Ya Kang Mas, semoga satu pemurtan wonten tak tunggu balimu juga wonten bojomu disilah wong. Yuk, kali ini masih bareng Mustika Budaya yang punya Dian Ardani, semoga sayangku. Iki pakai Dian Ardani, Nduk. Tak iya ta? Lagune maksudnya. Yang punya bojomu disilah wong. Goyang kembali. Duh. Oke, gak apa-apa. Oke. Bojomu sesok tak siliye, yen ra penak tak daleke. Wase. Tak rasane seminggu wae, yen ra penak sesok tak daleke. Bojomu sesok tak siliye, yen penak ora tak baleke. Rasane seminggu wae, yen ra penak sesok tak baleke. Rasano tako ngarep tako mburi, karo mlumah karo murah. Yen pancen penak tak siliye, bojomu tak nggo selawase. Bojomu sesok tak siliye, yen ra penak tak daleke. Yen tak jajal penak tak gawene, jumut tak engko selawase. Bojomu sesok tak siliye, yen ra penak tak baleke. Pacaran ora tapi ora enak, pacaran ora rapi ora enak. Goyang kembali para Mustika Budaya. Kita goyang kembali. Barengan aku ada
mohon katoran terspesialnya buat yang masih sama diaturi nggih. Oke, memenuhi pamurutan ada Tak Tunggu Balimu bareng anakku dan Nia California. Ya. Ya yang punya Nia California monggo sayangku. Sengene apik loh. Iya ya siap Mas Bro, siap ditunggu nggih. Tak tamanane sik ndok. Gelandangan. Oke siap, ready. Ya yang punya Tak Tunggu Balimu. Goyang kembali bareng Nia California. Tak tunggu balimu. Aku
Bang. Ada tak tunggu balimu sampun katuran. Aku suka masih nak nyanyi doh. Na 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 na. Luar biasa pokoknya. Oke, ini momen pamundutan ada 2 lagu lagi, ada gelandangan juga ada iming-iming. Ini motor sembanun buat kurir Mas Cek ya. Terima kasih Bahtera banget Cinta. rezekinya. Bahtera Iya gimana? Cinta. Apa Ndek? Bahtera Cinta. Bahtera Cinta sudah diaturi Mas Bro. Oke. Monggo, liane. Monggo satu teman ada gelandangan satu nggih, Mas. Gelandangan, Dikasih oke. satu ya. Terus Oke. nanti ada iming-iming, terus ada kalah weton. Oke. Oke, kalah weton. Ndak apa-apa. Wong mbok pilih badhe melok nyenggai loh, Mas. Heeh. Los ya Mas Bro ya. Los, Namanya Mas siapa, Bro? Mas. Eko Babang. Oh, Babang Kentolet. Iya. Oh, walah, berarti Babang Kentolet dong. Aduh ya, ngene iki lho nduk. Angger wis kambon banyu gendeng ya ngene iki nduk. Banyu Apa? surga, Mas. Mbak, banyu surga. Banyu apa? Swarga. Oh, banyu swarga nggih. Oh, enggak apa-apa Mas Bro, wis pokoke sak uni-uni pokoke. Yuk, cewek ya Mas Bro ya. Yo, siap. Oke. Gelandangan. Memeni pamundutan dari Mas apa Mang Dok? Lambene kuning lho, Dok. Heeh. Goyang kembali para musika budaya, juga AJM Production, tanpa juga barang bias audio. Diri sudah rasanya air mataku, berlalu banyak sudah yang tertumbang, menangis meratapi buruk nasibku, nasib buruk seorang tunawisma. Langit sebagai atap rumahku. Ya monggo. Dan hidupku menyusuri jalan, sisa orang yang aku makan. Hidupku menyusuri jalan, sisa orang yang aku makan. Jembatan menjadi tempat perlindungan dari terik matahari dan hujan. Begitulah hidup yang aku alami, entah sampai kapan hidup begini. Yo! Ayo lo. Oh,
sampai kapan hidup begini. Satu tembang regila dengan sampun katoran bareng Kang Mas nggih sampun diaturi. Momen pamuritan ada iming-iming juga ada kalah weton nggih ini nggih. Tak free ada kalah weton nggih. Ayo diaturi momen pamuritan nggih. Mas. Oke, langsung diaturi ada iming-iming yang punya artis dari musika budaya. Ya Tira, iming-iming. Kok meneng ae iki lho. Wong iso kok ya ora gelem anu aku Mbak iso ngundak dia ngono ah. Kok meneng ae kaya Pak Tung. Kendel-kendel kan lho. Bulan yang engkau janjikan. Alah, Mas Pira tau mlebu ya, Pak. Bintang pernah kau tawarkan. Pantaslah saja diriku selalu karena hati kau sakiti. satu ras aja ya Mas ya. Aja langsung dua rap. Tekan siji-siji kok ta. Yuk. Nggih. Iki diaturi sebenarnya karo orang anti momongane dhewe bareng sapa ndak? Erni yuk sayang ndak.
Oh, kalah weton. Satu raf ya Mas Bro ya. Nggih, sampun. Ayo maju dong sarap dong. Gak salahin. Suka pada suka tak candak sepene wae. Mergo benderane wis rawuh ya Nduk ya. Heeh. Mas ada DJ? Ada. Oke. Gose Mas. Mboke. DJ-ne gose. Ndarane lho pinter ngejong kursi dhewe. Kalau kanggo garane DJ-ne iku kanggo darane. kanggo apa aku? Jenengan ayo kita ajak DJ Den. Dewa iki mangane bumi wis sentut-sentut kok. Oh, campur sih kan. Lah wong jarene anu Ayo ready. Iki campur sih kenal yo yo. Aduh lungguh yo. Lungguh. Ayo lungguh. Panjenengan sae anggenipun jenengan dargeni sepun Ndara amargi napa Ndara panjenengan nek mlenti wetenge ngaten niku kula seneng kok. Seneng. Aku ana bature Ndara. C.
Anjing Ndara. Dongane kula nggih kados ngaten.